gas, gas, isu-isu, seger-segerat, teriatu, sayuan, itu kok kan masang ya, kira mau wedok ya, aku besok sebarang kali tunggu nona ya, gas sampai mari kita buka sik-sikli ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan rek sik-sik guys, jadi kudu dicokit sik iki sing dokur iki iso dibuka lho. Kurang lah ndepek lagi rek. Loh kok ngene? Gak apa-apa ta iki. Wis tak benakno sik ya. Aku gawe iki rek. Gestek .com 201 mantep iki sampean delok ya. Tadi waduh keliru sik. Wah. Nah, dipasno. Dipasno ngene. Terus pas ngebolongannya ya, terus iki diputer sampai rapat sampai muni cetek. Terus bro nah, guys tak baleni ya soalnya emang berisik sampe rungok nang kok kamu nih pokoknya intinya wes rapet lah ya. Nah iki nih wes biru biru lo iki rapet guys, terus guys lagi goyang goyang sip mak josi mantul apa yang gento kue kira bu lali, aduh lupa harganya guys. Oke okay. Is bisa samen gelem samen golek ayo nang gone toko-toko ha. Siap dipakai, dicoba dulu ya. Oh mantul langsung, just sip.